Leren ora leren jangka kowe. Iya aku ya wan. Utus. Wah, nek kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya jawani lo bapak apa piye masaku. Ana japa mantraku supaya iso mabur. Nah, gua anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kok. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Ulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe 42. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Sampean sing kula pidana guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Kok sampean kok metu ancare? Wah, mati ora tayang. Lah kuwi iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung mergo Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding Prapertoga Jiwa Jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun mboten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampean wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Napa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah nang kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Bagong nun sing gedhe pangapura kita, winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwlan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula Kang Sangga kuwi Bagong. Kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayuwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Koperdam seh. Iki basa apa ta iki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondeli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek kana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong?
Nang nganti aku bali ora gawa pelemper tangga Jawa Jambu Dipa Nirmala. Ming wine lho pukulun ming rong wine mawon kula betane wangsul sampean ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, "Ais monggo, kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan." Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu nganten iki kula nyemelangi lho pukulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelemper tangga Jawa Jambu Dipa Nirmala wujude wine, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya leganing atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan, mergane sampean cetelok. Sampean mung dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo nek perkara Jambu Dipa Nirmala pelemper tangga Jawa jalan ning jono ora digawe yo karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temomo nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding pelemper tangga Jawa Jambu Dipa Nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan leganing atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken Bulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Netra kocak ngundarandir. Bagong nun sing
gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboya kena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwlan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayuwangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Jaja muntap ler kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Koperdamse. Iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani nggondheli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek kana suteng kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ming winih lho pukulun ming rong winih mawon kula betane wangsul sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing jaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Trada, "Ais monggo, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajuli tenan." Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho pukulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa jambu dipun wala wujude winih aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean mung dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara jambu dipun wala pertangga jiwa ora jalu ning njono ora digawe karepe piye aku lakon. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Iki ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temama nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu ancare? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awel maringaken wujuding pertangga jiwa jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir.
Niki wau napa Kulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampean wis netokke guntur geni guntur angin. Ateges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Ah terus Bathara Antrada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken Bulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu-melu. Ana mundur kana? Lho malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun niki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trendele iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis gawe wis. Ana japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Gulun. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Anggere kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Yata laruta saking godha sang Kurukula. Yen amutusa sang Sri Bagong dalem. Bagong, non. Apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa. Anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu moto-moto Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamoning, Bapak wis maring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakarepmu, Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Lho. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu kowe. Wah, Bendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ora eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelemper tangga jiwa jambu dipanirmala. Nek ora gelem leren gak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora leren jangka kowe. Ayo
Utus. Wah, nek kena modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin iso. Iki nek ra mulih none bapak tak pasrahke bapak ya jawani ro bapak apa piye Mas aku. Petra wong glimpangke meja Mas lho. Ora. Aku soalane teng glodak ki ngomong apa? Wah nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah antil bodar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayang isi-isian jatro. Ah iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Wine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak, apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antrada. Wah, jan bocah kok glidike ra jawa-jawa. Bathara Antrada jaluki aji-aji. Kake ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Lah terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Heeh, tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Lah terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wonge dhewe engko wonge tekan kene, Pak. Ndara Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Jadi Bagong, kene pasrahno awak bandinge ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene, kowe sing rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo to? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi. Rasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya.
niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Hajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru? Pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten. Guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna. Sing ana gething keburu sengit. Mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker iki ora? Kang Slupan munyuk terus. Wah. Kang Slupan munyuk ya sak karepmu. Kang Slupan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak manik moyo tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjihke karepe pripun. Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awon bojomu kok wah bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu mecucu. Siringan raruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Ae digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ane ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Nek ra iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki mlemertangga jiwa. Tak gawake Bagor. Jambu dipon tak rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kowe kose. Konjur. Ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Mbane pangan munyuk. Is. Beto ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk ngono to. Terus pojok wetan. Ngopo? Ha iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelempertangga jiwa lan winih Jambudipun Nirmala kula caosaken. Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing. Ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Wah jan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedhe kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Nang ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa diingetke ora. Ah weruh. Ah iya.
Wis gak dijaluk kowe pilih pertama jauh-jauh lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok. Ming jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Oh iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil dasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lan di karo mbokne di ngono kae. Tak Tru. Aku sentrap-sentrup ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu dipanirmala pelemper tangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih jambu dipanirmala, winih pelemper tangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Mbok ndeloki. Wis. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Heeh. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Bajingan. Aku nganti jengkel lho rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Lah nek ora ngono aku kuwi wis dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah Sinuwun Dewarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih mbetake winih? Ora. Mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap Bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.